Satu. Matur suwun kula ingkang minangka tinanggah angacarani mbok bilih wonten atur ingkang mboten ing benggalih kula tansah nyuwun agunging pangapunten. Wekdal salajengipun katur Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi sumangga matur suwun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kanthi angin gomor prasmaning Gusti ingkang Maha Tresna sarta hormat salam pemungkusane pangeran kanggo kasan ingkang ketila dadi berkat dan rahayune kita ing donya prateng delapan narbuka wilaraning carita kawis dinaos blak rantak-rantak mega sumisih nganan sarta ngiring satemah dadi madang petrawangan gumelaring dusun pecuk ilang ing dusun pecuk ilang anane mung ayem tentrem jenjen permanen karo para kawula pinter dia tansah nunjukake rasa syukur marang purbane Mbang Agung dasare ing sesrawungan tansah samad sinamat dan daya dinayan sahyek saeka kabeh nengenake dhumateng gotong royong parandene samangke kekudangan sarta panudan mung kare pengaran-arit sing biyen pecuk-pecuk ilang tentrem parandene samangke dadi pimprin loro ingkang jalar tumular samah landang nyawa para kawula pagebluk ageng anggadosaken para warga ing kono larang sandang lawan pangan ora mung kawis tinggal anangis anggugung maternyok nggenya karaosaken dhumateng paiting lelampahan madyanto sewu dalan den tenaga pirang-pirang cara den budidaya parandene garwit nggenya ngolah siti satemah ngurung nggenya panen dengan mangkonan dadosaken petani ngaos nenggih kiwah petruk kantong bolong ingkang den sepuhake dipercaya minangka pengayoman ing kono paparang nggakat dening kawula pecuk-pecuk ilang kekalih datang kantun ingkang tansah miring nenggih garwanira Kilurah Petruk nenggih pun Dewi Purantawati putri saking negari Ndorowati Atmajanira Sri Bathara Kresna Pripun dalu Kyai Lurah Petruk hamung nyambung rasa kalawan Gusti ingkang Maha Kuwasa nyuwun pring purbane Mbang Agung mrih paring pepayung dumateng pecuk-pecuk ilang ingkang kawulane padha linglung mangkono ruruh lirih hangar-harih kawijil pangandikane Kilurah Kantong Bolong
ning kanggone Petruk ora ana sing bisa ngungkuli endahe ucap syukur marang purbane Hyang Agung. Merga apa? Pakliwering kahanan mubah musing swasana kabeh piparing saka Gusti sing aku kelawan kowe diwajibake nyukuri. Kejaba saka kuwi pangeran wis kepareng-paring dawuh lumantar Weda Suci sing surasane. Sok sapa manungsa sing tansah ngagungake rasa syukur yekti bakal ditambah ing reh nikmate basa baline. Sapa sing ora gelem syukur, sapa sing tansah kufur yekti bakal nampa siksa sing banget perih saka Gusti ingkang gelar jagat. Mula sadurunge rembukan sing wigati, sadurunge ngobrol sing kepenak, ayo kabeh wae sing keparenggah ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung supaya kabeh wae warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kene tansah pinaringan berkah lan barokah. Allahumma ngono kuwi yen ora syukur ki piye? Pecuk-pecuk lan dina iki akeh para priyagung, para penggede, para pejabat negara sing kepareng rawuh. Tur wis dadi adat, wis dadi tradisi. Waton kok ana pejabat sing rawuh, gelem ora gelem kudu ninggali, tek nganti ora ninggali. Aja kok jajan wedang segelas ora bakal entuk karo kene iki. Lho. Nek bareng tak gagas sing tak rasa, nek malah dadi pejabat iki malah mesake. Mergo apa? Yen ora teko ndak diarani wong angkuh, yen teko gelem ora gelem kudu jujul duit. Kabeh do ngurmati, monggo mriki Pak Camat, progo mriki Pak Dewan, monggo pinarak mriki Pak Lurah. Kabeh iki janjane ora ngenteni sambutane, ning ngenteni amplop.
Mula kang mangkono bejo bejane wong urip ki lamun to urip ana ing karang padisan kaya ingkang mapan ana ing pecuk-pecuk ilang kene merga piyayi kene iki racake pancen gedhekake rasa panarima lan uga tansah karo tangga becik karo dulur ki apik mula ora neh ora mokal saben-saben nganakake wujude pahargyan wujude duwe gawe utawa syukuran apa wae mesti sing nyengkuyung pirang-pirang. Nyai Purantawati kula wonten timbalan ingkang ngadhah ugi Petro diprayogakne anggen mulungga. Inggih pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sungkem kula katur Kilurah. Ya, ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora keri kowe cah loro becik kowe Suwarta apa dene Suwarna? Cah loro Suwarta apa dene Suwarna? Diprayogakne anggen mulungga. Nggih, Kilurah. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan-tuwa kunjuk. Ya, ndak tampa gawe bombong ing rasa, dipenakne nggone pinarak. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ki ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan-tuwa kunjuk Kilurah. Ya, ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ndak sawen tek kaya peteng guayamu, kaya bingung sing dadi pamikirmu. Mumpung iki ana wektu ingkang mirunggan yen pancen ana bab sing bakal ndok ngaturake matura ingkang kanthi prasaja bakal ndak mirengake ingkang kanthi tetela. Kilurah kaliyan matur sisih nyuwun gunge samudra pangaksami sejatosipun tanpa kula menika matur mestinipun jengandika langgih sampun prisa kawontenan ingkang nimbrung wonten ing desa kula mriki. Sakmangke paribasan tiba kosok balen menawi rumiyin menika pecukilan wontenipun mulya ning sak niki kok kawulane padha rekoso. Rumiyin menika para kawula menika tansah pinaringan sehat ning kok sakmangke gesangipun para dase prasasat sami sekarat. Lemara ingkang jalar tumular penyakit ingkang boten wonten entekipun sandang pangan ingkang larang dereng para tani ingkang sami nangis karana anggenipun nandur tansah gagal anggenipun panen. Mila saking menika Kilurah gandeng ingkang dipun sepuhaken wonten ing pecuk-pecukilan menika jengandika samangke kula makili para kawula nyuwun dawuh dumateng Kilurah Petruk kok desa mriki kawontenanipun tebak prihatin menika sebabipun menapa lan cara menapa ingkang kedah dipun nambah supados ing dusun mriki enggak kalih saking bebaya wontenipun namung bagya lan mulya. Kula aturi paring dawuh Kilurah kula pitados pangandika paduka sanadyan namung seklimah tartamtu dados obor pepadang tumraping panani sing sagung para kawula dase Kilurah. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
kowe bakal tak jlentrehke magepokan kelawan Bersih Desa. Pados pundi iki Lurah Petruk? Nah ngene. Bersih Desa kuwi wis cetha dadi ajanging silaturahim, ajanging sedekawan lan uga mujudake syukur saka warga masyarakat kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat kuwi wis genah. Nggih, lajeng kejaba saka kuwi wong Bersih Desa utawa sedekah bumi utawa merti dusun kuwi kegiatan sing sipate kuwi jembar tebane. Tegese ora nyawang golongan, ora nyawang sugih miskin, nadyan to beda agama lan kapercayan nanging wis manunggal tetunggalan melebur menjadi satu tembunge mentereng. Merga kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan nyuwun bebarengan supaya desane lan wargane kabeh diparingi wilujeng seger waras berkah lan rezekine melimpah ruah putra putrine kabeh diparingi soleh lan solehah. Intine lak kaya ngono kuwi. Ning kenging menapa tiyang Bersih Desa, tiyang rasulan utawi tiyang merti dusun sedekah bumi menika kok dadak ngangge tontonan. Upaminipun anggelar budaya, contonipun wayang. Menika dasaripun menapa Lurah Petruk. Nah ngene. Sing jenenge tradisi. Tradisi kuwi tinggalane para luhur biyen sing wis babat utawa berjuang kanggo mbangun marang desa kuwi. Aku lan kowe bisa urip kepenak mapan ana ing desa merga lantaran jasane para luhur biyen. Kejaba saka kuwi seni tradisi kuwi mbuh sak propirane mesti nggawa pesan moral utawa babak ingkang magepokan kawan tata krama subasita sing kabeh mau ana gandeng cenenge kelawan moral utawa budi pekerti supaya kumindake ora natoni atine sapa-sapa. Apa meneh jaman sing wis kaya ngene iki akeh janjane wong sing do ngumpul ning sok-sok ora gagas mergo ketungkul jagongan karo wong liya sing adoh papane lumantar piranti sing sagegem kuwi mau sing ana ngarepe ora dijak jagongan ning ketungkul jagongan karo wong liya lumantar piranti sing maju kaya ngono kuwi. Lah mula yen ana wujude panglipur budaya pamane wayang sing digelar kuwi yektine dadi tontonan ingkang bener-bener migunani tumrape para warga supaya manunggal tetunggalan yen perlu bocah cilik-cilik yen pas dina libur ayo do dikanthi do ngersani karo kabudayan kuwi supaya bocah kuwi ora kepaten obor supaya budaya kuwi ora pedhot. Lah uga perlu dingertekake marang bocah-bocah saiki yen leluhure dhewe kuwi wong ampuh, leluhure dhewe janjane wong sing digdaya, wong sing pinter, sing peradapane wis tumata wiwit jaman kuno. Buktine apa? Adeke Candhi Borobudur lan uga negara-negara gedhe sadurunge saiki sing bisa nggoncangake wong sak donya, sing tegese wong sak jagat iki padha iring karo kabudayane karo kepinterane mbah-mbahmu biyen. Pamri apa men bocah saiki marem seneng lan uga duwe rasa sing tresna karo mbah-mbahe, tresna karo budayane lan uga tresna karo bangsa lan negarane. Ora kok njur apa-apa kudu negara liya, sing apik-apik negara liya, njur banjur sing elek banjur negarane dhewe. Mun iki ora kena. Upamane rembug panganan, rembug wujude wowoan, buah-buahan, jambu yen ora bangkok ora marem. Rumput yen ora rumput Jepang ora marem. Kates
yen ora Thailand ya ora marem ning kok capo bareng gula Jawa ndledek. Lho ini tegese apa? Tegese wong ngagungake karo bangsa liya ning babar pisan ora ngangkat marang derajat martabate bangsa sing nyatane janjane kene iki jane ngene wong ampuh. Lah ngono kuwi. Upama nuwun sewu. Aku wis gagas, aku wis mikir lan ngeling-eling pecuk-pecuk ilang lek wis pirang-pirang taun ora nganakake syukuran, ora nganakake merti dusun, ora nganakake sedekah bumi. Upama taun iki diwiwiti, ayo do nganakake syukuran, syukurane wong sak desa pecuk-pecuk ilang kira-kira kowe saruja apa ora? Bos mesti meco pantese padha. Napa-napa niku larang. Yen arepe nggelar wujudipun tasakuran ngawontenaken merti dusun utawi sedekah bumi. Niki mangke lak mbetahaken wujudipun Prabeya ingkang boten sekedhik. Lho, ya kuwi sing jenenge Jer Basuki mawa biya. Yen abot ayo dipikul bebarengan. Aku percaya barang yen abot patone dipikul bareng-bareng, dadine engko enteng. Niate iki apik, niate tulus. Wong yen duwe niat sing becik, mesti pangeran bakale ngayomi, pangeran bakale nulungi. Apa to abote, sepira to abote? Upamane saben omah ki urunan 100.000 ditambahi wujude beras 2 liter angele sepira? Ora kanggo sapa-sapa, yo kanggo awakmu dhewe, kanggo kebutuhane wong sak desa ki lha ora angel. Mungkin nuwun sewu nadyanto saben-saben griya mangke kedah urunan semonten nika nggih mboten nyetapi mergo kebetanipun menika kathah. Lah yo akeh kok para pejabat-pejabat sing do rawuh. Ora mungkin kok pejabat rawuh ndur potongan iki ora mungkin. Mesti wae nggawa warna-warna kanggo nyengkuyung marang adat sing bakal ditindakake karo wong pecukilan. Lah napa kedah wayangan harus. Lah wayangan niku sakniki dalang-dalang niku lak larang. Bos to, kuwi lak dadi kadus to warta.
Nggih kados ning nyatanipun kula niku mboten kenal sapa-sapa, mboten duwe kenalan dalang sing apik-apik. Kowe duwe adik sing iso nabuh to. Aku iki krungu sok nonton ning YouTube, lamun adimu kuwi melu dalang. Upamane adimu wae kon nangis ngisot ning ngarepe dalange, mosok ora ditulungi. Ya. Mosok ora ditulungi. Lha piye carane ngono to? Adimu ngadep ning dalange, terus saka ngarep ngen rigol kene wis brangkang dhisik. Terus ben ketok ternyuh mripate diculeki ben ketok nangis. Anu Lah ngono kuwi mesti ya bakal ditulungi, aja kuwatir, aja sumelang. Engko dipikir bareng-bareng. Ning nuwun sewu Ki Lurah Petruk, piye? Dengan nami bersih desa menika lamun magepokan kalian wilujengan utawi slametan. Monggo kathah para-para ingkang paring dawuh bilih slametan utawi wilujengan menika boten dipun tuntunaken kalian agama. Lah menika mangke kados pundi menawi tabrakan kalian para kiai alim ulama ingkang boten mangestoni wontenipun wilujengan menika kados pundi? Ya kok sik dirembuk luwih dhisik. Lah kowe sing pinter le njlentrehke, ngopo kok desa kene datang nyanakake wilujengan? Tujuane apa? Men wong sak desa kene diparingi wilujeng. Ngopo kok datang nyanakake slametan? Muga-muga wong sak kampung kene kabeh diparingi Slamet intine lak kuwi, nyuwune marang sapa? Ora marang sapa-sapa, ning marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kenging napa dadak ngangge sajen? Jare sajen iku nggih nyajeni demit. Aku tak takon, apa ana gendruwo mangan gedang? Aku tak takon, lakon apa ning endi kowe roh sing jenenge gendruwo kok mangan ingkung? Enek ora? Mboten enten. Lah iya. Sajen kuwi penyajian. Penyajian ki apa to? Unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Menungso karo Gusti sing nyipta jagat. Mergo menungso diparingi nikmat ingkang arupa sandang pangan, wulu wetu kaya pala gumandul, pala kasimpar, pala wijo. Pala kapendhem lan sapiturute banjur dilumpukke diwadahi tampah. Terus kuwi mujudake sajen kanthi panyuwunan. Duh Gusti ingkang nyipta jagat menika sedaya peparing paduka ing saged murakapi tumrap anggen kula gesang. Mila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Upama bahasane ngono iki kira-kira musyrik apa ora? Nggih, mboten. Nek kok dadak wayangan barang niku nggih napa niku mboten enten maknane, mboten enten gunane terus ngentek-ngenteki biaya tinimbang nggih nanggap wayang nggih bangun kemawon. Bose. Sing jenenge bangun ki ora mung lair tok lho. Ning bangun ki lair nganti tekan batin. Carane bangun batine menungso yo nganake wujude budaya kuwi. Budaya ki apa to? Budaya ki angen-angen ingkang ambabar marang kaendahan lan katentreman. Mula pengiran ki paring wujude akal marang menungso pamrih ya apa nggih mikir, nggih ngulur nalar mikir supaya menungso tumangkas sing dadi kepinterane kanggo srana urip bebrayan nyambung paseduluran marang sapa wae. Awake dhewe manembah karo Gusti hukume wajib ning serawung karo padha padane menungso kuwi aja nganti ditinggalake. Wayang eleke ngendi? Mergo sok-sok niku sindene anggen limbukan niku ngadeg terus egolan pamer bokong. Bose, apa-apa ki kari niate. Ya. Kari niate piye? Saiki wong ibadah ngono wae. Wong nindakake salat. Yen niate bener kanggo netepi marang kewajiban bekti marang Gusti, kuwi bakal entuk ganjaran. Ning yen ibadah kok niate kleru, aku tak salat mergo mara tuanku rene. Salate ora nek apa-apane. Dadi kabeh wong kari niate. Padha wong sing tindak ana ing tanah suci, yen niate nyempurnakake rukun agama, ngestake dawuhe pengiran, kuwi ora ana bakal dosane, ora ana malah entuk ganjaran sing gedhe. Nek wong ibadah haji niate kleru, iki lho wong sugih, iki lho wong mampu, iki lho wong saleh. Lek niate pamer karo tangga teparo, kuwi kajine ora entuk apa-apa, mung kelangan dhuwit karo kelangan tenaga.
Padha karo Kyai mirsani wayang. Yen nonton wayang gatekke lakon, gatekke crita, gatekke wejangan, ora ana harame. Sing marai haram nonton wayang niate kleru, ora gatekke crita ning butuhe mentelengi sinden. Lah kuwi sing kleru nggih ngono kuwi. Wis to, mbok pamane dianake pengajian kene ngundang ustaz sing lagi viral, sing saka Surabaya Umi Laila ngono kae. Lah kayane ayu, lah niatmu pengajian iki golek kamruh, golek ilmu marang kebecikan. Bakale ya dadi ganjaran tumindakmu dadi apik. Lah niatmu kaya ustaz ayu men bokonge nek semak kuwi ora entuk apa-apa. Padha kaya ngono kuwi. Lah wong kenduren kenapa kok dadak nganggo wujudipun buceng? Tegesine buta sing kenceng nyebut karo sapa? Gusti ingkang akarya jagat. Ing menapa kok buceng nika ana sing buceng tumes barang nika karepe piye? Diarani buceng tumes mergo mlebune kenceng metune lemes. Lah wing ngoyak terus ngono modelmu kae. Piye? Sida bersih desa apa ora? Yen ora sida aku ya mung nderek wadene. Sida engko sak kuwate tenaga aku ya tak ngewangi karo warga kene ngono lho. Pramara nek mangok wong yo ngambrang ati karunaning aswate kaning marga mamalat Risang konto wasrat mojo leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah umyo samara wayan yen tetelo kados mekaten iki lurah kula sanget condong kula sanget rumaja kula mesti kemawon badhe nderek ning kuyung lan nderek kepuri iki lurah boten sak ngentosi bincang-bincang supados asing Gusti menika enggal mandhap wujud nugraha kangge sedaya para kawuling pecuk-pecuk ilang monggo enggal dipun tata kemawon supados adicara tasakuran desa menika enggal kasembadan kula pitados waton para kawulang gadhe sedya ingkang hayu mesti badhe manggih sahayu
Kuning akas Lokit palinuding Gedong Kadong kadereng hamor mangun manah rahayu Haywono anak golong kumulung manak dukara karna nira mangapus Nuwun sewu prasasat kados kejubrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene desa kula ing namung semanten jembaripun Parandinika kerawang para priyagung Ngastina menika penemban Begawan Durna miwah Raden Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh. Mboten langkung kula pun kantong bolong ngaturaken sembah pangabekti mawan tuantu kunjuk sandhap padha paduka penemban Durna. Wele wetes wele gimbal manyar-manyar Pedro. Ndak tampa gawe bobong ngrasa liwat pangestu kumaragake tanpanana kantong bolong. Inggih kula tampi mugi andadosaken jimat dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Matur nuwun pangrasa ora-ora prayoga. Raden Patih Harya Sengkuni sungkem kula katur. Iya Pedro ndak tampa. Ora liwat pangestuku maragake tampanana. Inggih kula pundi mugi dadosaken jimat dipun prayogakaken anggenipun pinarak Raden Patih Harya Sengkuni. Iya Pedro ora kurang sawiji apa. Kok janur gunung kadengaren ndika para priyagung kapareng rawuh wonten ing pecuk-pecukilan. Yen pancen wonten wigatos ing badhe kababar kalilan kula badhe ngangklungaken jangga ngiringaken karna nyadong rumentahing sabda kama paduka penemban Durna. Pedro. Kowe tak kandhani ya. Bener sing dadi ucapmu, janjane ora tinemu nalar. Ing atase Pendhita Durna sing wis kondhang aloka dadi punjawa kraton negara Ngastina, parandene kok banjur diayaan nganti tekan ning desamu kene iki. Kuwi janjane ora trek ora pas. Apa meneh aku teko kene nemoni karo dakonmu janjane ora trek nek gandeng aku diperintah karo sesembahanku ya ki anak Prabu Duryudana Narendra Ngastina supaya aku teko ning kene. Mula gandeng kuwi perintah ratu mesti wae gak estokake janjane batinku aku mau aku
teko kene iki. Kananmu kaya ngono kuwi. Desamu cilik. Ngendi-ngendi ana papan-papan sing sarwa dalane ora becik kaya ngono kuwi. Nanti kereta kuwi bola-bali mundak-mandek mergo ngerti dalan sing kaya ngono kuwi. Gandeng aku diperintah karo Angger anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina, kula ya aku kudu budal Nadenta aktif ku jane peksan teko kene iki. Mergo aku ngerti, Angger aku teko ngene Petruk, teko ning desa kene. Mesti aku beda karo sing wis-wis. Yen aku teko ning ndi mesti mulih nggo dhuwit pirang-pirang. Yen rene dina sesuk ra nggawa apa-apa aku. Tegesipun pripun? Ingkang mangkajengaken kados pundi? Petruk. Aku tak dadi talang pangandikane Angger anak Prabu Duryudana. Sing intine ngene. Wis marambah makaping-kaping. Wong Ngastina ki amboyonge marang bapakmu ya kuwi Semar Badranaya. Diboyong marang negara Ngastina mung tansah gagar-wigar. Bapakmu ora gelem, yen ora banjur digandoli karo para Pandhawa. Mula Sri Palungguhan iki yen pancen Semar gugung utawa ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, genti anake lanang. Kowe Petruk. Yen kowe gelem syukur, kowe dene ora gelem engko genti gareng sing tak boyong. Gareng ora gelem, bakok sing tak boyong. Mergo kae ngaluni terus sing go amplop. Mula mumpung Sri Palungguhan iki ana pakurmatan agung saka negara Ngastina kowe budhal. Kowe tak boyong marang negara Ngastina, ora bakal tiba ning Padasurit, nek bakal tiba ning kasur babut ing Kabak Kamulyan. Kowe dimoktake mapanane kono. Kowe mangan apa wae keturutan, nyandang model piye wae bakal kasembadan. Paribaran kecek bondo. Gateng mutiara ngono kae. Kowe bakal dadi wong sugih dadakan. Yen perlu bojomu anakmu kabeh gawanan ning negara Ngastina, bakal kowe dimulyake mapan ana negara Ngastina, dadi panakawane para warga ing negara Ngastina. Nuwun sewu, Penemban Durna. Piye, Petruk? Ayo budal dina iki. Nggih riyen, Pak. Elek-elek wonten pecuk-pecuki lan mriki kula menika dados pamong. Punika dados lurah sing dipun sepuhaken wonten mriki menika Petruk. Dados urusan kula menika kathah, kewajiban kula menika kathah, pakaryan kula menika mboten sithik. Saya-saya nuwun sewu kula taosi prisa. Desa kula mriki badhe duwe gawe. Munjukaken raos syukur wonten Purbane Hyang Agung kanthi ngawontenaken sedekah bumi. Ora perlu nganake sedekah napa kuwi. Sing baku rasane gagas karo para kawula. Kawula do nete-nete uripe do keserakat uripe seratas gagas. Sing baku ke sakeluargamu mulya mapan ana negara Ngastina. Budal dina iki. Lho mboten saged. Kula menika nggih gadahi kerepotan. Repot-repot apa? Aku ngerti karo jadwalmu. Sasi iki sepi ta kowe? Kosek aja nembe karo wong. Nuwun sewu pancen bener yen jenengan ngendika niku bener. Lek sasi niki janjane nggih lumayan. Lah lek sasi ngarep niku pancen nyenyet saestu. Kula nek tasih gadah pedamelan tanggung jawabnya kedah kula rampungaken. Yen mangke kula tilar wonten negari Ngastina, niki mangke ngersakaken dhumateng para kawula. Mila saking menika dinten samangke kula dereng saged sowan wonten negari Ngastina, mbok menawi mangke sanes wekdal kula badhe sowan. Beda. Tegese yen pancen kaya ngono kuwi wong sing ora kena ginawe becik. Monggo aku nampa perintah tunggal saka Ratu Ngastina Angger Prabu Duryudana. Kowe bakal dimulyake, kowe dimuktekke panjenengan ra gelem jane menungsa model piye ngono kuwi. Terus tekaku kene karo Adipati Haryo Sekuni diparingi Purbawasisa. Yen nganti bali ku ana negara Ngastina ora mboyo karo Petruk kanthi bolong, tatanku aku bakal nampa pidana paukuman gedhe saka Angger Prabu Duryudana. Mula, Sri Palungguhan iki nadyan aku sabar, wong sabar tetep ana matese. Aku teko kene iki ora mung karo Adipati Haryo Sekuni, sing nganti Prawadya Balasatapra sing gumbunge iki pirang-pirang. Yen nganti kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, nuwun sewu ora kok meden-medeni karo kowe. Ora nganti kentong subuh, desamu bakal rata padha bumi gitu. Padha ngentak lirke netap supaya yaktine pidodo pangmaring awengi. Nek prokot sak nguntar amdir Ibet nyomeng cokro Praupan prabak branang Kaya kembang ora
awari yen asumeta marang seketeng muruk badanane Nuwun sewu penemban kula nadyan panjenengan iku pejabat negara pujangga kraton Ngastina ning boten saged njenengan ndur murba wasisa meksa dhumateng raosipun Petruk jenengan pancen pendhita pengpengan Raden Patih Haryo Sengkuni nika wong nomor 2 sak negara Ngastina niku yang mapan wonten Ngastina tan mriki boten saged wong mriki ini sanes dapil panjenengan kula boten kudu manut kali panjenengan ngoten niku mila nyuwun pangapunten ingkang agung nadyan dipeksa diancam diincim kados pundi kemawon kula boten badhe bidhal dhateng Ngastina kowe kudu bidhal iki boten bidhal mangkat apa itu boten kula nggih boten kula ampun meksa kula Goreng bukan jenenge lambe. Wong wedok metu bengi jenenge lole. Pedro. Napa? Yen pancen kaya ngono tegese kleraken abinane becik. Kaya sing tak kandhake ngarep aku ra ijen. Kowe tegese tega tegel mentala karo uripmu. Tega tegel mentala karo desamu. Ripalungguhan iki ora kok njenengan pangingke kok sing sebutake iki ora. Ning iki bakal dadi bukti lan nyata. Margo ramana karo dawuh Pendhita Durna, kula mboten wedi kali sinten-sinten. Kula menika mboten wedi kali sinten-sinten lan kula mboten edan kali bondo. Mang janjeni mang pameri yen Ngastina uripe kepenak mulya wibawa sak anarabimu. Ngoten niku lho mboten butuh bangsa ngoten niku. Kula niki ngibarati srengenge sampun jliwar wonten ing jagat kilen, ngibarati umur kula sampun kathah sanget. Ning diparani ora suwe maneh bakal sumiwa wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Wong niki yen ngadhep ana ngarsane pengiran ora ditakoki babagan derajat pangkat bondo donya sawombo tegal jembar. Ning sing ditakokne niku amale. Yen pancen sampeyan ngancam incim kali kula badhe mejahi kula malah matur nuwun. Kula mangpate mergo kula wis bosen urip sing hawane panas kabeh. Sinok semaya winahya ing ngadepi sinimpen klenging aku Pepet jakate iki ora ketuk kantong bolong. Mulak kamurkan kanistan ingkang ditindakake dening Pendhita Durna miwah Patih Haryo Sengkuni kang badhe ngorek-arik dhumateng pecuk-pecuk ilat. Mangkono mangesti mring Gusti. Amatek aji pameling. Sagebyaring ilat kaya wis tamat. Sandrane putih memplak kaya kapuk den wusoni. Nenggih pratane Pendhita Kendari Sabda Penembanan Rumah.
padha becik sak pratamu anuman kuning iki Lurah Petruk awit saking pangestu jengandika wilujeng sekolah nggih kula sowan sembah pangabekti kula kunjuk Lurah Petruk kowe tek dadak basa karo aku lan ora pantes lamun to kowe lenggahno ngisor kaya ngono kuwi ala tanpa rupa kowe iki pendhita lho man mboten nadyan kados pundi kemawon kula tasih kemutan dumateng sejarah wiwit kula tasih alit ngantos diwasa menika dipun glowentah dening para Panakawan mliginipun jengandika Lurah Petruk dosa menapa ing badhe kula tampi menawi ngantos kula tilar ing tata krami pun sewu wanter amiji dumateng kula kaliyan kula cumadung dawuh Lurah Petruk anu man wonten dawuh ripalungguhan iki aku bakal nyuwun tulung karo panjenenganmu sapa meneh sing tak sambat sebudi yen ora kowe ingkang dipun kersakaken desaku kene iki geger merga tekane Sata Kurawa sing dipandhegani karo Pendhita Durna lan Patih Harya Sengguni lah aku mesakake karo kahanane para kawula yen aku iki cilik lara gedhe mati aku lila legawa ikhlas lahir batin ning sing tak pikir kuwi wong cilik mergo marambah makaping-kaping yen ana geger ngono kuwi sing dadi korban mesti wong cilik wis wong cilik omahe ndelik dimari ublek lingwe dingklek yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik mula kanggo srana nyelametake marang para kawula ing pecuk-pecukilan aku njaluk tulung karo kowe ya man inggih yen tetelok sempatun boten langkung sendika ngestakaken dawuh aturan pinarak ingkang prayogi kula mangke ing badhe budidaya munduraken dumateng para Sata Kurawa ya bagus yen pancen kaya mangkono sadurunge aku ngaturake panuwun ing tanpa upama Nadyanto kowe pandhita tur pendhita sing wis tuwa muga-muga gedhe lelabuhamu bisa dadi kaca brenggala tumrape wong sak desa kene
Thank